Jadi ini perlu kalau terang. Mulanya bener teori usul fikih. Kabeh syariat Nabi sing kembar namung menyangkut tauhid, dia menyangkut mawon. Dia ini niku boten kembar. Bangsa ngene iki atok ora kembar, paham ya? Bangsa ngene iki atok boten apa? Ukuran Nabi kok nak dikirimi hadiah nolak. Kiai saiki kelaparan kabeh ngono. Awan nabiyan lam yakfal, awan nabiyan lam yakfal. Terus ngenten nggih menyangkut hadiah. Boten jan kula niati kula terangno ilmu usul fikih. Terus teng usul fikih niku wonten kaidah apakah syariat sebelum Nabi Muhammad iku ya syariatun lana apa ndak? Kula kalian male, apakah syariat sebelum Nabi Muhammad itu syariat kepada kita atau tidak? Selama ada yang bilang iya kecuali ada bukti dimansuh. Tapi pilihan pertama iya kecuali ada bukti dinasah. Dinasah itu dibatalkan atau diperbarui oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Ada yang berpendapat tidak kecuali yang ditetapkan. Ya sajane maknane padha. Tetapi nek cara ulama niku beda. Beda. Saman saiki kita bedheki. Rata-rata kewan itu halal sik kecuali sing diharam, napa haram sik kecuali sing dihalal. Ndak sampean jo. Pilihan awalnya lo halal dulu kecuali yang diharamkan apa haram dulu kecuali yang dihalalkan? Halal dulu. Mungkin siap halal dulu berarti jumlah halal lebih banyak. Paham ya? Jadi kalau kowe Rasul Mustafa pertama darane wong apik tau ngelek. Nak darane wong apik berarti sisi keapian lebih menonjol. Nah, kecuali kok terbukti elek. Tapi nak wong Israel ini elek kabeh, iki elek kecuali kok terbukti. Apik. Ngono nek cara ngusul fikih jlimet terus dipikir. Wong nganggur, wong pinter arep pokoke ngono kuwi dipikir. Kemungkinane ya loro ya arep pinter ya nganggur. Wong sak ora gubernur BI ya ora mikir ngono, paham. Nah, menurut saya standar pertama itu muktadul hal. Niku ruhono iki. Standar pertama itu muktadul hal. Misalnya gini. Kawin dengan saudara itu haram apa halal? Haram apa rasa? Rasa ora terima haram mboten sah. Haram itu sak ngisore rasa, paling parah itu rasa. Tapi ada kondisi yang harus kawin dulur, misalnya anaknya Nabi Adam. Wit kawin wong liya golek ning ndi? Oke, ra tau mikir kok ngono. Nah, iso ya sing beda tenan, tapi filsafate wong kawin kudu beda. Akhirnya dadi kasus nganti saiki la yomil kiam. Nabi Adam itu duwe anak. Jare ini cerita sing ayu jenenge Iklimah. Sing elek iku Labida. Awi ora ora ini pokoke critane. Pokoke sing ayu jare Iklimah, sing elek. Sing lanang iku Qabil ambek. Senajan to dulur tapi kudu ketok beda. Ngene iku Iklimah niku lahire ten swarga bareng Qabil. Qabil lahire ten swarga bareng sinten? Iklimah. Labida ambek Habil niku lahir ten senajan to dulur ben ketok beda sing lahir ning donya dirabekno ben sing lahir swarga. Tapi akhirnya kan celek entuk cahyu. Habil ora pati ganteng entuk cahyu Iklimah. Labida iku elek entuk Qabil. Qabil gak terima. Aku cah ganteng lahir ning swarga entuk celek lahiran. Iki pangeran. Ya mau tetep kudu beda, coba pepe dulu terus aku itu ya ada bedanya sidik, perkara ini beda apa? Tempat apa lagi? Itu pangeran, agar di syariat itu mesti ada padanan. Tapi gak bisa dihindari, pas itu kudu rabi dulu, ya kudu rabi apa? Akhirnya Qabil protes, masyhur. Protes pas protes dari pangeran, protes Nabi Adam dianggap gak adil. Saya aku dulu, lalu kena sing ganteng kudu rabi rodo elek, sing elek kudu rodo. Tangan-tangan itu jari Qabil gak adil, wong cang ganteng kok entuk. Cek. Nah, cara pangeran ya adil. Cara unsur gen ya adil. Mergo umpama cah elek ku rabi elek, misale ireng keriting, rabi ireng tambah elek anak iku. Engko ora putu, nyuwun sewu, wis kaya kethek tenan mergo.
Mulane cara kula wong elek ento elek nek iso endo-endo wae. Anggep ae takdim ning anak, paham nggih? Anggep ae takdim ning kok ireng mbek ireng, keriting mbek keriting terus kuadrat keriting. Pesek endek elek gak wis sake-sake. Jadi umpama kok nuruti nafsune Qabil elek ento elek. Mungkin era saiki wis eleke double kuadrat wis ora ine malah koyo kombinasi dua napa elek wae. Alhasil lanak ngono syariate Nabi iku ya didelok-delok kaya Nabi Sulaiman rabi kabare ini saya Dawudnya 100 padahal Sulaiman sak dhuwure sewu wakila iku cek 300 kisaran kila iku bar sewu medune cek Nabi Dawud medun 100 Nabi Muhammad papat ya sing liyane Nabi papat saiki medun sitok nopo sedurawani itu yurawani yurapayu jadi loro-loro sing wani lah yura mesinto cukup manek noto nah cara usul fakih ngoten syariat Nabi sebelum Nabi Muhammad asal tidak menyangkut tauhid saya ulang lagi asal tidak menyangkut tauhid ini ku gitu